Bos Ayam dereng rawuh napa Pak De? Dereng, mengke rawuhe jam pinten? Oh bar asar. Lha nggih pun kula kak ngentosi kalih jenengan men nggih. Nanti dikasih kode ya Om ya. Lagi dicedhaki wis keras Mas ngendikane Mas. Padahal aku sampean tak kayak kesempatan duduk di sebelahnya Om Kumis loh Mbak Teki. Aku isin nih Mas aku. Ya ora apa-apa. Aku kan biasanya dipangku. Oh alah alah alah. Satu Gimana? Ibu Bohai. Iki wis heboh Mas. Ya, ini mengumpulkan para krunya ataupun gengnya. Rono rene. Ya. Pasukannya dikerahkan. Untuk mengompakkan ini Mbak Teki. Iya, kalau nggak Ibu Bohai gak enek Mas. Lah, kandhane kok ya. Tandangi dhewe. Hari ini kita angkat menjadi tim kreatif dari New Chandra Pesona. Kok yo. Sing kagungan kersa Mas. Ayo. Sabtu.
Sri. Ayo. Budi Sri. Manis sedek kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng amis. Yen mesem manis sing ngumpuli madu. Kaya bisa kontoke jantungku. Wayu Bu, Budi Sri pancen wayu. Tambah ayu yen gelem nyawer Asik. Yo. Asik. Ramine kempul kidul gawanane kendul. Patri. Kembang mlati adude dironce-ronce. Asetengah mati aku naksir kowe. Pasar lagi mas ning kutha Solo. Ayo. Aku ngerti jenengan senenge Gusti. Iris-iris adude gulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak Au, ho. Au, ho. bersilat watake wong lanang. Matur nuwun Budhe, Pak Sri. Sampun. Lagi Pak Topeng. Ayo. Ya yo, ya yo. Alah lah lah. Pakde Pakdi. Enak Pakde Tompel. Tanggal 11 sasi telu. Gawe kangen rasane ngatiku. Yen wengi ra bisa turu tansah keli kan sira wong ayu. Pamit bali. Pakde Kumis. Oh ya. Ambekan dhisik. Ya Allah mas, Ya. aku kerasa neng kene. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kuning. Yo, jos. Mas Men, Mas Men. Ayo, ayo. Goyang, goyang. Ya selamat jalan buat rekan-rekan yang dari Depok, Mas Men CS, Mas Darmadi, Mas Sedoyo mawon. Mas Mbah Nuwun, saudaraku. Terima kasih Mas.
Aku wis setahun pengen nyanyi kuwi gak nyanyi-nyanyi aku. Heeh. Rondo pun 7 tahun, Mbak.